Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuriddunya waddin wa ala alihi washabihi wa barik wa salim ajmain amma ba'du. Wonten pangasanipun para bini sepuh sesepuh ingkang tansah kawula hormati saha panjenenganipun pamirsa budaya. Wonten ing wedal dalu punika ingkang sampun kepareng rawuh ugi ingkang tansah kawula hormati. Kanthi saderengipun puji syukur mugi tansah unjukaken wonten ing sedalem Allah Subhanahu wa taala. Awit sedaya limpahan rahmat hidayah tuwin inayah ingkang sampun kaparengaken dumateng kita panjenengan sami. Sehingga wonten ing wedal dalu punika kita panjenengan sami tasih saged pepanggihan kanthi wilujeng boten wonten alangan satunggal punapa-punapa. Salawat serta salam mugi katutunan wonten ing sedalem junjungan kita Kanjeng Nabi Agung Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Satunggaling nabi yang tansah kita tenggo-tenggo syafaatipun wiwit donya dumugi yaumul akhir ing pinjang. Kanthi sadherengipun tiyang kawula ing mriki nyuwun sesugeng pangapunten awit yang kawula paripeksa nderek gembil kamardikan nyikek anggen samio nembe eca sekeca imbawawan sabdo pangandikan soho nembe hamirsani gelaripun seni wonten ing wedal dalu punika hanamun tiyang kawula minangkani atur pamundhut saking panjenenganipun keluarga ageng Sanggar Seni Tari Pandan Wijaya ingkang dipun pangasani panjenenganipun Rama Mas Ibung Sarwono kapurihan ngaturaken sekedhik menggah wigatos ing sedya gelaring seni wonten ing wedal dalu punika ingkang kaping sepindhah hanyarang wonten ing wulan Idul Fitri panjenenganipun keluarga ageng Seni Tari Pandan Wijaya ing mriki tansah mucapaken minal aidin wal faidin nyuwun pangapunten sedaya ingkang dados kalepatan warga ing masyarakat sepandang kidul sak sedayanipun ingkang jangkeping kaping kalih wonten ing wedal dalu punika panjenenganipun keluarga ageng Seni Tari Yakso Kidul Ambalwarsa ingkang sampun kirang jangkep 7 taunipun pramila wonten ing wedal dalu punika Ambalwarsa ingkang kaping 7 nyuwun tambahing berkah saha pangestu dumateng panjenenganipun parampara ingkang sampun keparung hemirsani mugiyo rencang-rencang anggenipun habade hanawung krida wonten ing madyaning pagelaran tansah pinaring kawulajengan boten wonten ringgo bayaning margo panjenenganipun para pepundhen winisepuh saha pamirsa pamutri budaya ingkang tansah kula hormati kirang pantes ing mbok bilih tiyang kawula matur ingkang kanthi kathah awet jupling pangertosan kirang seperan kawula tansah kathah ing kekirang sak samedyanipun pramila wedal saha panggenan sak sedayanipun kawula aturaken dumateng kadang-kadang pamedri budaya wonten ing wedal dalu punika pramila kanthi akhiripun billahi taufik walidayah walidawalinayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh nuwun. Usiamu, kau hargalah kamu yang
sukses selalu di malam hari ini dalam satu acara kebiar ulang tahun Ebi anniversary yang ke-7. Semoga diberikan rezeki yang barokah, diberikan kesehatan, dimudahkan segala urusannya oleh Allah Subhanahu wa taala. Sukses selalu untuk Pandan Wijaya Yakso Kidul Ratata Production. Sukses untuk warga masyarakat Sumatera Kidul, sukses semuanya. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Baik, selamat ulang tahun. Nalikane
bersama Raja Ca yang sok itu.
satu nomor tarian bersama tarian Yakso Kidul. Di malam hari ini masih ada jenis tarian yang menghibur panjenengan semuanya dengan tarian terakhir bersama Sanggar Tari Pandan Wijaya Yakso Kidul. Akan tampil untuk panjenengan semuanya bersama Ratata Production. Kita tarian kembali bersama Ika Ratata Production untuk panjenengan semuanya. Thank you.
Oh, yeah.
Bangsa, bangsa.